Mas Widi. Salam. Alhamdulillah ketemu mulai wonten mriki. Alhamdulillah udah setahun Pak boten pinangi panjenengan. Iya wong yo jenengan saiki wis dadi laris tenan wis dadi bintang tamu sing kajuara. Kok ngoten. Oh nyatane aku iki saben dina njut iki dalane kae bintang tamune Widi Gareng Parasaba. Dalane Bapak Wiji yo bintang tamune Gareng Widi dalane Wisnu Hadisgita yo Gareng Parasaba lho sami dikokak we. Apa ora elok iso. Aku iki nganti lakoman nganti apa pesen bulan Juni we nganti lakoman nggon piye nek tau kon aku ora tau komanan nggon. Wis lah kok bakune awake dhewe yo seneng-seneng iso kumpul karo kanca-kanca kaya ngene iki. Oke. Kanca-kanca biasa petuk karo awake dhewe. Sesuk yo petuk. Iya. Aku dhewe iki ora ngira, aku le ngerti nek panjenengane Mas Gareng karo Mbak Ani iki rawuh ning kene iki mergo karo pangkat. Lho, jebulane bintang langit Gareng Widi wae. Iya. Wujud tresnane kula kalian Mas Edi kalian Mbak Jeni iki wayangan ning Temanggung ya to. Wah, panjenengan yo dadi penggerong. Oh, dadi keterangane panjenengan wis teko karo Mbak Deni karo Mas. Mas Edi Satpol PP iki wis. Yang teko caket. Yo wis Kudakara iki wis suwi, Pak. Tegese dadi keluarga. Keluarga. Lah nek nang kono berarti aja nganti ngarep-arep ampoke. Lho. Yo rokok-rokok apa to, Mas? Loh, aku ki yo ngono kok Mas Edi. Mas Gareng. Aku ki biyen ki yo Mbak Deni ki yo tau nyindir aku rada suwe. Kok nek kene aku yo adu labet. Ya iya. Aku yo ngono Pak, rumangsa aku iki dadi seniman ya kok. Aku ki lahir batin. Dadi iso milih-milih iki piye mbok kanca apa iki tanggapan apa aku sing milih-milih Pak. Iki desain kok sakmene biyane iku ora gemen-gemen Pak. Lah iki wis kok iki awake dhewe nyambut gawe wis kok los. Kalau karo kanca-kanca layan dol seneng anggere kanca-kanca iki seneng. Opo iya opo. Lah sing metuke karo bintang tamu wis paman wis. Alasane metuke bintang tamu. Nek asline yo COD. Ora dong iki tarung radong ya. Lah sampeyan lek ditabuhi kene yo. Ane tenang kok aku ki yo lagi bisa ditabuhi karo perawite anakku Wisnu. Alhamdulillah yo iki ados kawana sapa ora liya kejaba nyembuyung sedayanipun Mas Edi saputra kula warga. Muga-muga kasembatan sediane, muga-muga ya putra ingkang dipun suketaken dados putra ingkang pinunjuling samubarang. Luhur kebudene, muga ibunane tumrap bangsa agama lan negara. Pinter wis sekolah, pinter ngaji, iso membanggakan orang tuane. Muga-muga ya kasembatan sediane nek cara jaman saiki ya muga-muga cita-citanya bisa terkabul. Wis rasane urung ya disukake Lho, Abimanyu. Lah ya komplite sapa? Abimanyu. Ya nek mesti rak ya ono komplite. Sapa, Pak? Abimanyu. Ya kita terangke asmane komplit. Mas Arvin Abimanyu Prasetyo.
Wah, Mas Arvin Abimanyu Prasetyo. Kuwi, Pak. Ayo kuwi jenenge komplek. Mas Arvin Abimanyu Prasetyo. Ngerti tegese ra Arvin ya apa? Arvin. Betul. Arvin. Aku bareng kanca-kanca iki aku dadi daya. Arya kok Arto. Pundi asanipun? Ya muga-muga ya kuwi asma Kinarya Japa. Ya kabeh iki ya sing jeneng wong tuwa iki wong sing jenenge anak iki iso didadekke turunan ya keturunan muga iso neruske perjuangane wong tuwa. Diseseni para punggawa-punggawa desa pemerintahan lan ugi sedaya para sesepuh pini sepuh mliginipun pojok kula Wargageng Mas Edi kalian Mbak Jeni. Betul. Biasane ya petuk ning panggung saiki iso nyengkuyung sedaya Mas Edi ya alhamdulillah. Ya sing penting bakune awake dhewe iki lahir batin. Betul. Iki ya kanca-kanca lan kita nyengkuyung ya lahir batin. Lan nyatane sing biasane turke ya kuwi iki wis bagus kita saiki ya ngasto. Ning nyatane kanca-kancane ya do nyengkuyung Mbak Deni ya kanca pengrawit ya kanca warang. Waranggono sikro lupa momen iki wolu nganti meteng wae. Sok tau iki umpama mandang wis kirang to dhewe. Lho, Mas lupa ora jere. Ilang. Oh iki lagi bacoke kok. Ora ya. Mau iki lho, Pak. Heeh. Iki seninya budaya rokok mrigine ming wayangan. Mau awan wis campur sari. Iki isuk gasik sore mau wis ana sembratari apa jenenge mau? Pramen. Pramen Sugiwa Subali. Sugiwa Subali. Sesuk isih hadiro. Sesuk meneh jadilan. Sesuk isih irah. Piye? Elok tenan ya. Irah wis digowo iki Mas Edi karo Mbak Anu. Dadi anake kono aku. Sing dikirake Mas Edi karo Mbak Jeni. Ane Mas. Iya Mas. Dhisik sing penting undang anak dhisik. Undang Mas Arvin sing dikitake muga-muga dadi laris sing saleh. Amin. Kados pedungane bulan wau. Aku tak ngaturi Mbak Cita dhisik supaya ngaturake putra Spantara. Nek wis mengko lagi dibajuke sekan karo Mbak Ari. Iya, kok karang yo bintang tamu. Nah iya, sing penting ndongake bakune iki donga Mas. Ping anu Pak. Bakune donga Pak. Mas. Mosok Mas betul. ya sapa sampeyan ngarani sapa di antara siden loro iki putra Nusantara dienggo Jare Mbak Cita. Ya tetep Mbak Cita. nek ora ya sing apa kuwi sing asepe kuwi berkah iki iso murakapi iki sing sepuh dhewe. Sapa? Bu Prastini. Pras. Ayo Bu. Dibawani. Anakku sing Anak kucing. anakku sing Oh, anak kucing. Anak kucing. Bahasa iki ngundang putra sing disupetke ya kuwi Mas Arvin. Mas Arvin Abimanyu Rasendriyo. Prasetyo. Ya. Ya, mudah-mudahan suliku cocok lu. Cocok lah suliku. Oh, cocok. Nah, Wah, sesuk dalan tak nggawa suling dhewe. Dalan nggawa suling aku paling ora iki apa ya? Sing sutun nggawa son dhewe. ya ora iki memang kebetulan kok dilarang kotak ki ono. Wah, ini sing jenenge budaya, Pak. Aku Iya. dhewe pinter-pinter ning budaya kabudayan. Ayo Bu, diberkahi dienggo putune Mas Arvin. Iya. Ayo ngene iki lak perlune serasa mbok tiga terus kaya sangkur-sangkur. Lah iki dhisik panjenengan ndereke Pak Mantos. Nah, iki sakjane nang kene ya.
tak bilang aja Mas Gareng. Iya, Pak. Mungkin kira ora oleh apa-apa. Mongko aku dosa go mobil go bensin. Aku nek ora oleh apa-apa aku ora mandeg ning baju bujungan tak nggo ngamen lho. Yo ora Pak ini lahir batin. Iya. Ning iki yo acung jempol karo Bu Prastiwi. Saking gone Prastiwi iki tresna karo putrane Tala ya sing gak dene iki lak jar putra karo Mbak Prastiwi. Mongko bengi iki yo warga laras kuwi payu ngiringi Mbak Aisyah ning saka tresnane karo Mbak Deni nyatane Prastiwi yo rawuh ning kene. Aku lho jane saiki Kalimantan, Pak. Ngopo nek Ning rego tresno karo Mas Edi karo Mbak Deni. Aku pengin dono Kalimantan tanggapan. belum. Barang ning ora apa-apa aku ning kene. Ning rencana to. Neno neno. Ya. Tak introne Gus Surik sih ya. Tak gareng. Ya. Ayo. Domi dia aku sih yo. Gaya lek. Yo intro Surik.
Pin ya. Ben nono kancane Mas Gareng Mbak Ani dijunenge. Aja ninggal aku primo munteng.